Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Duratun Nafisa, NIM 85, Prodi Pendidikan Guru Pendidikan Anak Usia Dini, Fakultas Ilmu Pendidikan Universitas Sriwijaya Madura. Kancil lan merak pancen seneng maca, mula tansah ning semake, wulune kanton edi, gawe serep kang padha nyawang. Mula ora sithik tangga tepara padha mara nyang omahe merak seperlu sinau ngaji busana lan ngaji salira. Aku pengen supaya bisa duweni sandangan wuluh kaya kowe, Ra, ujar Kancil marang merak. Sandangan wulu kang tememplek ing awakku iki paringane Gusti kang akarya jagat. Aku mun tinanggenah ngrumat lan jaga supaya tetep katon endah. Wangsule merak kanthi sareh. Anggonku seneng dandan lan ngupakara keendahan ing mung wujud rasa syukurku marang Gusti. Baju teh tanpa linantesan rasa ungu. Supaya wuluku bisa kaya wulumu, piye carane? Pitakon Kancil. Tengah lamun, Cil, aku kowe iki mung sadharma nglakoni apa kang dadi peparinganing pangeran, kudu tinampa kanthi ati segara. Wangsule merak. Karo meneh kabeh sing tememplek ana sing saranduning badan iki mesti biguna marang awake dhewe kang ana ing aku ora durung mesti ana ing kowe. Semono uga kosok balene, Cil. Wulu coklatmu kowe mesti biguna tumrapmu. Nanging Kancil sajak wingi nyawang keendahan wulune merak. Pinaguna apa? Sakwise megeng napas sawetara banjur grundel. Senajan biguna, nyatane wuluku lethek. Aku luwih bungah yen wuluku bisa kaya wulumu. Saben kewan ora sebah nyawang. Kuwi rak mung saka pangraitanmu dhewe, nanging ora kok, Cil, saute merak. Sebab saben kewan ginaris dhewe-dhewe, uga bab wulu. Wuluku kaya ngene, wulumu kaya ngono. Wulune macan, wulune gajah, lan satoh kewan liyane ora ana sing padha. Senajan akeh-akeh merak anggone ngandani, nanging ora bisa menapa panginane Kancil duweni wulu kaya merak. Sekarepmu, anggonmu kandha, Ra. Aku mung njaluk tolong supaya bisa duwe wulu kaya kowe. Merak gedhek-gedhek gumun karo kekarepane Kancil. Seumpama bisa, terus mengko kowe dadi kewan apa? Pitakon merak. Kewan apa wae terserah sing arep ngarani. Mung kira-kira bisa ta, Ra? Pitakon Kancil ngoyak. Ora sabar. Bisa wae, nanging mung imitasi pasangan. Ora masalah. Kancil bunga. Nang dipasang? Penjaluke kesusu. Yo sabar, Cil. Aku kudu nglumpukake bodholane wuluku lan wulu-wulune wargaku. Terus kapan? Udakara 2 mingguan. Tak tunggu, Ra, ujar Kancil banjur nerusake lagune. Merakmu nyawang kanthi mesem. Cil, Kancil, yen duwe kekarepan kok ngudung. Tanpa metuk tunalan batine, kudu tak udeni kekarepane ngiras kanggo nemeni piwulang marang dheweke. Tekan dina sing dijanjekake, esuk utuk-utuk Kancil wis tekan omahe merak. Piye, Ra? Iki wis 2 minggu. Beres, jawab
Merak kanthi nata wulu-wulu sing wis dikumpulake. Gilu wulu-wulu wis mlumpuk, malah wis tak dewek-dewekake. Wulu awak, wulu swiwi, wulu buntut. Aku uga wis golek tlutuh wit karet parang minangka kanggo nemplekake ing badanmu. Wis kek nang dipasang nang awakku, ujar Kancil karo lungguh ndingklik sejedhake Merak. Merak banjur ngores-oresi kabeh kulite Kancil nganggo tlutuh karet. Bareng kawawasan wis ora ana sing keri, bakal siji Merak nemplekake wulu-wulu nut karo kebutuhane. Wulu gulu ditempelke ing gulu, wulu awak ing awak, wulu sikil ing sikil. Dene wulu buntut uga dipasang ing buntute Kancil. Sedina natas kabeh wulu wis kepasang ing kulite Kancil. Rampung Cil, ujar Merak mesem. Kae ana pengilan nang ngilowo. Kancil banjur ngilu. Weruh kahanan awake dheweke mokong. Iki sing tak karepake, telatune. Aku bakal dadi salah sijining kéwah kang paling indah. Bener kandhamu Cil, tur ora ana sing madani. Merak mombong. Mung aja nganti keendahan mau malah ngreridu lakumu. Bacut ngelingake. Ngreridu piye to? Wong apike kaya ngene kok ngreridu? Lho, wulu-wulu kuwe mung templekan, cetha bakal ngebot-eboti awakmu. Kancil ora gagas, malah gahke pamit. Wis ra, aku pamit lan nedoh nrimo awit saka kebecikanmu. Aku selak pengen mamerke kahananing awakku saiki. Sing ati-ati Cil, kandhane Merak karo ngutapake Kancil metu saka omahe. Metu saka plaktarane Merak, Kancil mlaku lon-alonan. Bokonge digindal-gindulake pamrih supaya bisa mamerake wulu kang apik tur edi. Saben ketemu sato, Kancil tansah mesem karo aruh-aruh sombong. Dene sing diaruhi uga ganti mesem, mung esem geli amarga weruh kahanan kang ora lumrah. Nanging tumrap Kancil esem mau ditimpa beda. Kabeh kewan padha kesemsem lan kepincut karo aku, ujar jeroning ati. Nanging semsem edi lan endah mau ora suwe. Bareng tlutuh karet mau garing, kulite Kancil dadi kaku lan ngekengkeng. Akibate sikil gulu lan buntute angel diobah-obahake. Kancil mung bisa jegrek, kececer ora bisa lumaku. Tolong, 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 pambengoke sebisa-bisane. Ana apa to Cil? Pitakon Merak krungu pambengoke Kancil. Kakek tulungan aku. Saturuning badanku angel diobahake. Kabeh wulu sing nemplek ing awakmu kudu dicopot kabeh. Kowe gelem? Gelem Rak, ujar Kancil nglenggana marang apa sing wis dilakoni. Dheweke eling menawa kabeh paringane Gusti Mono kudu tansah disyukuri apik, edi lan indah tumraping sesawang kanda bisa ngganggu utawa mblilani
dilaheni. Alon-alon merak mbubuti wulu sing wis kebacut kreket ing awake Kancil. Senajan ngrasakake perih amarga sebagean kulite ana sing katut tetel, Kancil mung mringis-mringis karo ngempet lara. Ora sambat ndadah tumindake kang salah merga mung nuruti kekarepan dhewe tanpa pemetung tunah lan batine. Terima kasih.